kan ora masalah. Santai wae. Ngegasmu rada banter. Rada kuat gasmu, ngegasmu rada banter ya. Ora diatur wae alon-alon. Oh, wong durung maju. Ayo maju. Santai wae diarahke. Ora, maju nah alon-alon. Nah, ngger anu mandek. Mandek ger. Nah. Iya terus bagus kok. Nah, ngono ki lho. Santai. Nah. Ah, canggih. Coba diputer, belok kiri. Mandek se alon-alon. Asah, coba belok sana. Yes, mundur ya, maju se. Yuk. Nah, ngono loh diatur tangane. Nah. Atur tangannya agak belok kiri. Ya, mundur silahkan. Diawaske mburine. Rarah. Ya kan seneng sepian fungsine nggo apa, Mbah? Nah, alon-alon ae. Pokoknya jangan merasa kurang nyaman, mandek ngono lho, direm. Direm. Nah, pinter masyaallah. Ngono kuwi wae. Wis. Ya, nah. Terus agak nah. Sing didelok dalane ora kuwi. Ya gitu.